atase wis pirang-pirang dino aku temeka ing alas. Niatku kepengin golek buron buronwana kanggo isen-isening taman tambak boyo ning kasatriyan. Nanging sanadyan ta wis tak rewangi munggah gunung mudun jurang. Awan dadi bengi, bengi dadi esuk, dadi awan meneh. Nanging parandene babar pisan. Ora ana satu kewan sing klumiwer ana ing papan kene. Apa bakale panjas para bangun anggone bakal ngupati satu wana ora antuk gawe. Nanging tumraping satriya kuwi yen duwe karepan ora kasembatan kok yo ngisin-isini yen to bali ora entuk gawe mulo kang saka kuwi yo bakal tak enteni nganti besok kapan nganti ana satu kewan sing bisa tak cekel tak condhokake ning taman tambak kaya kepatian kasatriyan ning cikol mari. Sajake ora kena den rasane. Sause pirang-pirang dina aku golek kewan ana kumure satu saredula manuta. Manuta ge tak cekel bakal tak papanake ana ing taman tambak boyo ya kasatriyan ana ing jenggala manik nutut ya. Manuta tak mulyakake tak papanake ana ing taman kanggo eden-eden senengake karo aku Yai Sekartaji. Aku iki janjane ngimpi apa kasunyatan? Yen ngimpi mestine aku sakjroning ndra sakjroning turu. Nang nyatane babar pisan. Aku ora turu jare. Kok dhisik. Kisana. Nggih, Raden.
kowe kuwi sapa? Apa kowe kalabu wadyabalane Saradula iki mau? No. Mboten. Mboten Raden, kula menika keporo atur tinulung dateng panjenengan lho. Kowe sing mitulungi aku? Nggih kula. Lho. Saradula sing ruket karo iki mau bakal tak cekel mbrot nganti aku ditingkes. Sing ngitulungi kowe to? Iki Raden, menika kula. Oh. Ing atase wanita ana tengah alas ana wadya kok. Ayu menik-menik kaya ngene. Malah duwe kasekten nganti bisa tempiling sirahe Sardula nganti temekane tiwas. Kowe sapa? Kula menika Wandan Sari. Sopo? Wandan Sari, Raden. Wandan Sari? Nggih. Banjur, papan dunung undi? Omahmu saka undi, Wandan Sari? Nggih, kula menika tiang kleyang kabur kanginan kok, Raden. Mboten gadah sedulur lan tiang sepuh. Nggih, omah kula menika nggih, alas mriki. Kowe kuwi kleyang kabur kanginan? Nggih. Ora duwe papan dunung, ora duwe wong tuwa, ora duwe sedulur. Mboten. Tenahane. Ya ora bakal kelakon to. Wong-wong bisa lair ing jagat kok tanpa sedulur, tanpa wong tuwa ki apa ya ana to? Tenan apa piye? Lho saestu kok Raden. Apa wong tuamu wis tilar donya, apa wis sedo? Nggih. Oh ngono. Nggih. Oh. Sekedap. Apa? Ajeng panjenengan menika sinten to Raden? Oh aku. Nggih. Durung kenal. Nggih dereng tepang to. Mbok ya kala-kala kuwi maca radio, krungokke TV ngono. Wonten alat mriki nggih mboten nonton radio, TV nggih mboten dereng wonten to. Tembungku iki mau kuwale kaya mbok tekati lho. Pripun? Mirengke radio, nonton TV ra yo ngono. Ora ngerti. Mboten mangertos. Ya ingsun iki Panjasmara Bangun, putra saka ing Jenggala Manik. Lho, menawi mekaten panjenengan menika sesembahan kula. Nyun ageng ing pangaksami. Wis ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Wis sajroning wana kuwi ora perlu ana subasita kaya mangkono. Aku lan kowe iki padha wae. Yen ning papan kene, yen ning dumunung ning kraton, mbok menawa kowe kudu atur sembah marang aku. Nang yen kene ora perlu. Oh nggih, Raden. Aku nelakake gedhing panuwun marang kowe dene. Kowe wis suka pitulungan kelawan aku. Saupama aku mau ora nganti mbok tulungi mbok menawa aku wis dimangsa dening Saradula. Nggih, menika. Saka rumangsaku gampang. Panjasmara Bangun nyekel satu kewan apa neh hamung Sardula. Awit arepa dikaya ngapa aku go kulino sinau olah kridane kaprajuritan. Sinau nyekel satu kewan ning parandene kewan siji mau apa cekel kok angel jebulane. Malah kowe sing bisa mitulungi aku. Elok tenan. Apa menawa kowe kuwi turunane Tarsan ngono kae ya. Lho kok mengatun to Raden Kanjeng Pangeran menika. Manungsa ingkang suwe banget mapan ning alas nganti seraung karo satu kewan kabeh sumuyut sumung kemarang kowe banjur kabeh bisa mbok ndakake. Nggih ning ampun dipajake kalih Tarsan to. Tarsan kok wadon ya. Nggih. Mengke dadose Tirsin mengke. Apa? Tirsin. Nggih. Kok ya ana Tirsin. Sik Wandan Sari. Wandan Sari mau ya. Nggih. Wes sak terpe kalamu ningsun sing wis mbok tulungi suka bebungah malan kowe. Saiki bebungah apa jaluk? Apa Mas Picis Raja Brana kowe kari ngarani? Mengko aku sing bakal mujudake. Oh mboten Raden, menawi Mas Picis napa bondo donya arta mboten. Ora butuh. Ora butuh bebungah ngono kuwi. Mboten Raden. Lho. Lumrahe wong kuwi wis suka pitulungan marang liyan banjur ngarep-arep ananing bebungah. Lah kok kowe ora iki piye to? Aneh temen kowe. Wis kecukupan uripmu.
Nggih ngeten lho Raden. Apa? Kula menika lak wanita taksih legan. Prawan kebul-kebul. Apa? Prawan kebul-kebul. Prawan kebul-kebul iki kepiye to? Nggih prawan ting-ting menika le. Ngerti ku ki prawan ku ya prawan kencur. Kok prawan kebul-kebul iki lho tembung saka ngendi? Tegese isih perawan durung nate palakrama. Nggih. Urung nate gepok senggol kelawan priya. Dereng. Jenenge perawan kebul ke? Kebul kebul. Oh, tembung anyar mengguing panjas para bang. Terus yen kowe isih perawan kebul kebul arep apa? Nggih, nang sewu le. Nang sewu le nggih. Wis ora apa-apa. Mung ana aku lan kowe kok. Saestu nika nggih. Anu Mbok menawi nyen sewu lho nggih jeneng pangeran iki. Mbok nyuwun sewu terus iki terus kepiye apa? Mbok menawi nggih kula kepengin sanget menika jeneng pangeran panjenengan menika pundhut garwa kula dados bojone jeneng pangeran. Oh, dadi kowe kepengin tak pundhut garwa. Nggih. Oh, ngono. Tak keparang tonjeng pangeran. Neng tak kandhane ya Wandan Sari. Pripun? Panjasmara bangun kuwi priya sing ora legan meneh. Aku wis mengku wanita ya diajeng Kartaji Galuh Candra Kirana. Aku wis duwe bojo. Ya mboten napa-napa. Lho. Mboten napa-napa kepiye to karepmu? Nggih saestu mboten napa-napa wong dadekke bojo kepindho ketiga kesekawan mboten napa-napa kok njeng pangeran. Ngono. Nggih. Lah kok matok temen? Lumrahe wanita kuwi ora ana sing gelem di maru. Lah kok iki malah seneng. Malah kepengin dadi kepindho, ketelu, kepapat. Tenan kuwi apa piye? Saestu njeng pangeran. Wah, iki kabegjan apa? Apa iki? Aduh, angel ngene iki. Ketemu wanita ge ayune kaya ngene glewu-glewu kalau kaya golek kencana ge tawa-tawa kepengin dipundhut garwa sapa sing ora gogoh atine. Nggih, jarang ta mriku ten alas ketemu kali kepanggih kali wanita kados kula sing manis kini-kini prawan ngeten niko. Lah mulo saka kuwi to. Sapa wonge sing sing ora gelem lho ketemu wong kinyis-kinyis kaya ngene lho, kebul-kebul. Nah nggih. Aduh piye tetep tetep kaya ngene iki. Pripun menika? Engke selak dipek liyo le. Lho, mosek to. Aja kesusu, wong urung di wangsuli kok wis arep ditawake liyane iki piye to. Nggih. Aku ki urung saka pawangsulan gelem apa ora ngono kok. Neng tenan. Tenan kowe saguh diwayuh lawan Diajeng Kartaji. Saestu jeng pangeran, Kang Mas Panji Asmoro bangun saestu kula reman. Iki mumpung ora ana sapa-sapa lho iki. Wong aku ki wong lanang apa dikaya ngapa ditawani kaya ngono le arep nampik ki yo angel. Kowe tenan yo. Ora bakal kuciwa, ora bakal gelo. Pun mboten. Yen to ladi marang Panji Asmoro bangun sanadyan dato dadi wanita sing nomor loro. Nggih. Aduh. Wiwit sapucuking weni suku nyawa.
nyageti mawon. Wandan sari nyata. Sawise panjias moro bangun, gelem nompo paswitamu. Nggih, remen sanget kok kang. Menika saestu. Tenan. Dadi kula ajeng diboyong wonten ing tak boyong ana ing jenggala. Nanging ngene wanti-wanti welingku. Sing ati-ati lamun ketemu kelawan garwa aku Yai Sekarta Jigaluh Candra Kirana. Jernyatane tersenaku kelawan Sekarta jiku pancen bobot tanpa timbang. Mbok menawa anggonku ketemu kelawan kowe kuwi wujudake sawijining panggodha. Mbok panggodha mbok tenan iki aku. Ya gumun. Nganti gumyur pamikire Panjias Moro Bangun. Nganti ora bisa nemtokake bab ping cek. Aku nampa kowe. Aku nampa kowe tenan. Saestu. Seneng banget kula, seneng banget. Sing ati-ati. Kowe kudu bisa lelati marang garwaku Yai Sekartaji. Inggih. Inggih, Kang Mas. Ya wis, yen ngono ayo tak kanthi. Kondur, Oneka Satria. Monggo Kang Mas, kula dherek aku.